Kuwi to. Tak apa biar dia tak. Ya tak tahu. Daftar sama. Bagus. Masuk mengisi daftar hadir. Mengisi daftar hadir. Monggo, monggo. Naji amot ning jero kabeh, aja ning njaba. Nah, iki Pak Ketua teko iki. Cocok iki. Ketok. Wes ngono ta ukune. Wong kabeh oncenani. Dimulai Kak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kepada saya hormati dari Bapak Kepala Desa ataupun ada yang mewakili dari kepada yang saya hormati bapak-bapak anggota kelompok tani Kumayan. Mohon maaf waktunya di malam hari ini saya minta waktu sebentar untuk menjelaskan tentang alokasi RDKK di tahun 2023. Nah, karena sudah divonis bahwa lahan hutan tidak masuk dalam kategori pupuk subsidi. Sebelum saya lanjut di pembicaraan, ini saya menyampaikan pesan dari pihak dinas terkait lahan hutan. Yang pertama, anggota kelompok bertahan di kelompok atau mengundurkan diri dengan kebijakan pemerintah bahwa lahan hutan tidak mendapat pupuk subsidi. Yang pertama. Terus yang kedua, alokasi pupuk subsidi di tahun 2023 khususnya di kelompok tani Lumayan, khususnya Bubulan dan kelompok tani Lumayan ini, pupuk subsidi itu menurun 85%. Penurunannya di 2023 85%. Jadi yang tercover subsidi hanya 15% sekecamatan Bubulan. Hilang. Nah, karena ada tawaran kita bertahan di kelompok atau kita bubar atau mengundurkan diri. Nah, aku ngomong bubar mang gak oleh ambil dinas, ojo dibubarne. Karena dalam suatu misal ada bantuan dari Pemkab ataupun dari dinas untuk lahan hutan masih tercover di bantuan. Yang tidak tercover yaitu pupuk subsidi. Makanya sudah ada di Ngawi, di Tuban dipasang bor bahwa lahan hutan tidak boleh menggunakan pupuk subsidi. Dan pertanyaannya orang awam, terus kok ngerabuk opo? Cair. Itu subsidi. Terus ada lagi perkataan pupuk sulit, rabuk angel. Itu sebenarnya enggak. Rabuk ke angel, sing angel subsidi. Nak wani tuku 500.000 sak-sak, iku gak aneh kata angel. Ono duit sak kontainer teko. Iku untuk pupuk. Jadi pupuk gak angel, sing angel subsidi. Nah acuane wong tergantung karo subsidi, mungkin lahan hutan 2023 iki ber. Sing kena tandur kacang, kacang sing gak kena ning jagung, wedi pupuk akhirnya ber. Nah, untuk mengantisipasi hal seperti itu dengan menggunakan trektok ataupun organik itu Komplain ataupun permasalahan di tahun 2023 tentang pupuk subsidi yang saya jelaskan tadi, bahwa garis bawah lahan hutan tidak tercover pupuk subsidi. Terus yang berikutnya yaitu permasalahan kemarin di kelompok tani lumayan. Nah, saya sampai keluar-keluar di dalam grup kelompok kita bubarno apa diterus, itu tergantung kalian sebagai anggota. Karena saya mendapat suatu permasalahan di dalam kelompok. Yang pertama, wis dikumpulno wong 30, nek ana apa-apa ya gethok tular, ternyata ana swara ning jaba ya gak iso ngantisipasi. Malah melok ngegongi, melok ngumboni. Hal yang tidak benar bahwa diisukan kelompok tani iki ngetokno rabuk. Kelompok tani iki dodol rabuk metu. Iku nek ana fotoen, gak usah mau jari-jari, foto cekrek lapor. Tapi begitu pula ketika aku ngerti sampean rabuke didol ning jaba, sampai ngerti aku ganti tak foto. Namun sekupi cok ilang. Permasalahan kemarin ning gone kumpulan duwe argumen, duwe keputusan, duwe ide apa ayo disampaikan. Tujuan di sini memecahkan sebuah permasalahan. Ora mung dadi rasan-rasan ning gone nguri. Permasalahan apa? Ayo padha ngomong, aja wani nang rasan-rasan. Wis to saiki debat argumen kaya apa mbek aku, ayo. Tapi kita profesional, bar-bar aja satron. Ora diundang bacaan satron. Tapi dalam artian debatnya awak dhewe iki goleki pemecahane, karena kelompok itu ora nggonku, ora nggone masing. Kelompok ini milik kita bersama. Kenapa sampai saya bentuk dalam anggota ini ada ketua untuk mengurus keuangan kelompok? Karena aku dan pengurus saya tidak mau tahu tentang duit itu. Gitu. Terus berikutnya lagi permasalahan. Saya kita kayak contoh. Umpomo ono wong jaluk rabuk yang tidak terkait dalam RDKK kelompok, namanya gak ono ning gone kelompok, dan orang itu punya jabatan, suatu misal punya jabatan di desa ataupun di sini punya paling enggak orang yang terpandang. Kira-kira dikei apa ora? Karena namanya enggak ada dalam RDKK kita. Sampama aku ditekan diwedekno. Karena gak iso ngene-ngene, kowe tak laporno, tak penjarakno. Tapi aku demi kalian ora iso, rabu iki nggone petani, harus dibagi ke petani. Nah aku ngekeki berarti aku njukukno jatah kawal sampean-sampean iki tak jukukno. Ora sampean kurang ndelok ning nggonku aku ning dina ijo. Karena kan aku tak bubarno iki. Nah iku sampean ndukung kek iki yo. Sampean yang jadi ketua. Karena aku bingung. Aku ngekeki, aku lek karo sampean-sampean, tapi aku gak ngekeki. Aku disatu tapi mau wong siji. Aku kan mending disatu wong siji daripada disatu wong akeh. Terus berikutnya masih nyu, karena sering dilabraki wong ngalor ngidul. Dia kaya-kaya wis wegah nyekel kepengurusan kelompok. Nak masihnya wegah nyekel kepengurusan kelompok di antara kalian. Sopo sing iso nggatheni, sing iso IT. Karena zaman saiki zaman modern. Terus yang berikutnya lagi, nak kelompok iki pengen ana sing gawe dhewe. Kelompok wong selawe tak gawe malam ini juga. Apa tak pecah? RT lor tak gawe dhewe kene dhewe. Ya monggo, yang punya usulan silakan. Punya argumen silakan keluarkan. Tapi tak bar yo bar aja saton. Ayo, monggo sing punya usulan apa? Tentang perkembangan kelompok. Aku pecah dhewe gawe kene sak RT iki, tak persilakan. Aku wis izin nggone dinas no. Wis izin nggone dinas kabupaten. Aku dikei perbandingan. Nak gak kena diatur, gawe pecahan sik. Nah, mbok pecah gak gelem ana sing arepe daftar ning nggone kelompoke Mbak Putri silakan. Kemarin secara masihnya juga ada surat pengunduran diri. Nak pengen mundur saka nggone kelompok mau diatur silakan. Karena kita sudah berusaha sejujur mungkin, setransparan mungkin. Nah ijek gak bener, arepe diganti monggo. Nah, Saumpama iki anggotaku ana 114. Saumpama tak pecah dadi loro, RT 9 ambek RT 10. Setuju apa ora? Monggo dipikirkan. Karena ini bukan masalah cemburuan sosial atau masalah aku gelo karo sampean, enggak. Tujuan pertama ketika anggotane wis sithik, ana pihak lain sing arepe njaluk pupuk gak mentolo ning gone sampean. Wong jatahe mau sakmene kok ape tak jaluk. Paling gak sampean dikirim kok nggone gendut kono nggo tosa. Saya di sini dari dinas untuk memecah kelompok saya. 25 anggota dadi satu kelompok tani. Yo, nak wong lor kadoan ning gone Mas Inyo. Dadi pecah RT 10 satu kelompok. Tak semoko to, Mas. Monggo. Pecah iki sing iso anu sapa tadi? Sing iso IT. Nah, oleh sithik, wong gak mentolo jaluk. IT kita itu. Nanti. Anu, Pak, untuk apa itu wong jopo ya, sek masuk paribasane itu wong berpangkat tinggi kan dia gak punya etika. Kan lho jatahe sapa sing dikek harapan? Lah iku nek dikeki berarti kan jika jatahe awak dhewe, wong awak dhewe kurang jatah ya dikek wong. Berarti saya sudah menyalahi peraturan. Ya betul, kalau dikasihkan. Lah tapi ini gak dikasihkan bener, Pak. Ojo dikeki. Nah, nang gawe keputusan ini iki sing ngomong Mas Cis dhewe apa kabeh? Semua. Kabeh. Nah, kabeh ketika ana wong mencak-mencak seneng njaluk rabuk ya aja meneng. Nah, padha meneng aku sing mundur, aku mau dadi ketua. Ya nek kita tahu yo enggak yo ikut to, Pak. Wong jatahku ya dikeki. Aku yo ora oleh. Lah nek iku nek bayarane sak wulan, bayarane ketua sakmene aku ngebom ning gone wong-wong nyalokno sebagai ketua. Iki ora nek bayarane kok. Wong iku lho dadi dhuwit sisa penebusan pupuk, tak kon mlebokno kas. Kase wis dadi pira kok mben disiarno, dadi pira kase, arepe digawe apa. Nah iki kelompok tani iki dibuyarno nang diusul nggone Masinyo. Duit apa tukang wedhus saiki sate bareng. Tahun baru. Cocok. Jarene ana sing usul wong kae gadean sate, wong gadean sate kok ditukokno liyane sate gak apa-apa. Tempe. Karena kelompok ini milik kita bersama, saya tidak merasa memiliki kelompok. Terus berita gembira satu lagi, kelompok tani lumayan. Kemarin juara cerdas cermat nomor 3 Bojonegoro. Pak Guru, Pak. Juara 3 Bojonegoro. Iki hadiahnya mau ditransfer ning gone rekening kelompok, mau pajaknya wis tak bayarin 500.000 ning gone dinas. 25% potongan pajak juara 3 2 juta. Terus yang berikutnya 5 besar kategori masuk juara provinsi kelompok tani lumayan. Nah iki biar gak sido cancel juarane gak ono. Iku sekecamatan Bumblan wong lumayan tok. Sak Bojonegoro 5 kategori 5 besar masuk nominasi kelompok tani lumayan. Tak wakili di mana. Bahkan kelompok lain di Kabupaten Bojonegoro nak Banjul maju jelas menang. Iku semua kelompok kabupaten. Jadi tak angkat namanya sumber bendo iso, kenapa harus gak iso? Wilayah pedalaman itu bisa. Wilayah pedalaman memunculkan orang yang kreatif, orang yang bisa. Jadi ada permasalahan-permasalahan ojo mau dirasani di belakang, ayo dipecahkan di dalam sebuah forum pertemuan. Kekurangan kita apa? Aku butuh komentar-komentar, tujuannya untuk perkembangan, perubahan sebuah kelompok. Jadi saya membutuhkan itu. Ojo meneng. Paribasane sampean tak satu lho ora ngefek opo-opo, ngaku ora kek tangan sampean. Jadi monggo, kalau ada permasalahan apa kita rembuk. Untuk terkait penyaluran pupuk, untuk terkait dengan administrasi, ada yang ganjalan, silahkan. Silahkan dijelaskan, silahkan ditanyakan dengan baik. Jadi membagi kebutuhan orang banyak itu saya anggap tidak Memang sebagai orang yang di atas, sebagai sorotan itu saya anggap wajar. Akan tetapi permasalahan itu jangan dipendam sendiri ataupun hanya dibicarakan dengan individu kecil. Ayo dibawa ke forum seperti apa, karena ini kelompok milik kita bersama, bukan milik orang satu dua. Terus Mas Inyo, untuk kedepannya ini siap lanjut atau ora sama? Aku mundur ya, Mas. Gak ono sing takok alasannya kok mundur kenapa? Hah? Ya, kudune takok. Kenapa kok mundur? Oh, bagian nanggung pupuk kuwi wis genah, oleh duit oleh apa, tapi mau lewat. Apa Mas? Kok umpama ngecor omah-omah lho, cor iso medhuk nang. Saiki Mas Inyo bagian kepengurusan. Dia menangani semua IT dan lain sebagainya, mau mengundurkan diri. Aku gak mau menunjuk sopo sing arepe ganti. Mumpung padha ngumpul sopo sing diajukan, silakan. Ayo, siapa sih ditunjuk untuk menggantikan Mas Inyo mundur? Nah, sampai mempertahankan, silahkan berbicara, pertahankan. Menurutku saya pertahankan. Pertahankan aja, Mas. Monggo ya, aja meneng. Pertahankan. Ini pembelajaran. Mas Dwi wae. Mas Dwi. Cara sekolah ujiane. Iya. Salah gak lulus. Nek lulus nek. Ndongko lah. Maksudnya kalau bisa jangan keluar, Mas. Pasti mundur. Kepret. Ana perang dunia ketiga itu. Lah piye sing ngono-ngono ngono ki apa kon ganti to piye? Cocok. Gak mau. Itu karena beban mental. Jadi beban mental. Wis kanggonan dipaidoni wong ngalor ngidul dengan pelayanan yang tidak pas, yang kurang berkenan, kurang memuaskan, karena kita melayani banyak orang. Dan kadang penyampaian dari atas tidak sesuai dengan realisasi yang di bawah. Suatu kejadian kemarin yang sangat memukul hati saya, itu sebenarnya yang salah bukan Mas Dwi, tapi yang saya salahkan adalah kios pupuk saya. Kenapa dia mengiyakan orang lain untuk diberikan jatah di kelompok saya? Itu harusnya bukan kewajibannya kios, tapi itu hak pada kelompok. Kelompok yang wajib membagi. Kios tujuannya hanya menyalurkan di kelompok tani sebagai penitipan pupuk, bukan mengarahkan si A si B harus diberi. Tapi kemarin enggak, kios ditanya, minta boleh Mas Dwi, minta pisang. Nah, minta di Mas Dwi, apakah namanya ada dia di kakaknya Mas Dwi? Tidak ada. Sedangkan Mas Dwi pada posisi itu tidak di rumah. Yang di rumah istrinya, ada yang kesini mau ambil pupuk, tidak bawa uang. Istrinya nggak berani memberikan karena takut tambah. Betul. Coro Mbak Pur itu mempertahankan gak ngetokne pupuk itu bener kan? Betul. Karena kan Mbak Pur wedi. Sopo wae ora. Boleh gitu dapat termasuk Ini dikei kopi lah apa dikei ini. Mbak Pur wedi arep nggawakno pupuk karena terkait dengan uang. Iki ora pupuke metu, yang ditakoki duwite rong ono. Bukannya gak percaya enggak, akan tetapi tanggung jawabnya itu yang berat, sulit. Dan terjadinya tertolakan itu sempat menjadi perdebatan antara mas. Nah, makanya dari itu Mas Inyo timbangannya dicamah wong ngalor ngidul, mending dia mundur. Alasan dia mundur seperti itu, betul Mas? Dengan pengunduran Mas Inyo, Ini yang saya minta pertanggungjawaban adalah dari kios pupuk saja. Kenapa dia mengiyakan atau dia menyuruh pada orang yang tidak ber-RDKK di sini meminta pupuk di sini? Sopo kios lo? Kasar. Saiki dipertahankan masih lo? Tahan, tahan, tahan. Sopo iso komputer ayo komputer. Pertahankan. Saya yang siap membela Mas Dwi bila ada orang yang RDKK-nya tidak ada di sini kok minta jatah RDKK. Kita semua saya sebagai ketua anggota, ya Pak, siap membela. Saya pertahankan Mas Dwi. Selaku siap membela ini. Siji loro kuwi malah mesti. Perwakilan ketua Ketua anggota Mas, ketua anggota semakin. Berarti ki wis semuanya. Semuanya. Nek wong jobo kok njaluk jatah pupuk ning kene. Wong jobo ta Pak ya. Ora duwe RDKK misalnya ora duwe jatah ning kene kok njaluk ning kene. Gak perlu dikei siapapun orangnya. Apapun jabatannya. Apapun jabatannya. Walaupun suruh kios. Berarti kita kompak di situ ya. Iya. Ya. Karena kelompok orang nggon kurang dari Mas Dwi, kowe akeh. Apabila ada kelebihan misalnya kok pupuke kok sek akeh kira-kira nek sing ra ngebus lha iki sak ning kono iki kok dianu ya Mas. Diapakno iki ya apa dilelang penake ngomong Mas ya. Ayo misake dipano ning gone grup sapa sing ngebus iki isek. Lah, sapa nek dengan harga cara penake ngomong aja sing padha karo nebus awak dhewe ya. Nek ngono ku jarene nglewati kuota RDKK, gak iso Mas. Betul. Kita berperaturan ya. Melewati kuota RDKK. Lah nek aku ngedol ning wong liya, berarti aku ngurangi kuotane wong sing dagang gone wong liya mesti sing salah. Sing salah to aku nek ngono. Ora mesti ngene lho. Kan wis dhek kan wis kayak sing nebus lho Mas. Maksudnya anggota wis kayak nebus, kayak nebus lah bisa ae. Lah iki kan sing itu bisa-bisanya gini Mas. Bukan ke Mas itu. Tapi kalau ada suatu misal anggota A sudah tidak menebus pupuk, nah itu urusannya anggota ke anggota. Itu Mas ya. Urusannya anggota ke anggota, bukan ke yang membagi pupuk. Makane Mbok mau gak nebus. Tak pakai kowe. Nah, itu dari Mas Arif diserahkan ke Mas Sis itu bisa. Mbok mau aku wis gak nebus ya to. Mbok mau aku wis gak nebus, mbok mau ya wis tebus sampean, kuwi lagi iso. Terus yang berikutnya, karena beda pemimpin itu biasanya beda kebijakan. Kalau penyampaian yang tadi itu saya sampaikan terus langsung keluar, yang bagi kelompok tani hutan langsung keluar. Nanti bila perubahan pemimpin beda kebijakan lagi kembali seperti apa ya tidak tahu. Nah, daripada keluar, wong ning jero ya ora nyapo-nyapo, ning jero ya ora nyapo-nyapo. Mending ning jero ae sik. Mending ning jero ae sik, yo mbok menawa ana perubahan kebijakan itu akan kembali seperti peraturan semula. Karena kita hidup bermasyarakat by peraturan, jadi beda atasan, beda kebijakan. Sebentar lagi kan ada pilpres. Nah, untuk di lahan hutan, bantuan dinas maupun Pemkab itu masih terkapur. Untuk bantuan kabupaten maupun dinas, jadi masih terkapur semua. Tapi aja ora parep metune ya, Mbok. Pancen jelas pesennya seperti itu. Masih itu. Moga kalau punya usulan-usulan silahkan. Memang Mas Dwi wis dipertahankan dengan kondisi kejadian seperti itu, kita semua siap. Apa masalahnya hanya orang lainnya kan itu kan enggak di luar kebijakan kita semua. Tapi beliaunya Mas Dwi ini takut dengan sebuah ancaman. Intimidasinya lebih berat. Intimidasinya lebih berat. Anggota tak siap membela. Nah, kalau itu anggota siap membela tak Mas Dwi jadi tenane. Tenane kok takut ya maju jongkok nunggu dhewe. Masa saya wis semua loh. Kecemplung ungu dhewe. Terus lagi aku menyampaikan prosedur pembagian pupuk. Tolong didengarkan dan dipahami. Prosedur pembagian pupuk. Karena dari kios, dari distributor, setiap bulan harus ada penyerapan. Ojo kaya kebiasaane biasane. Saiki gak tak tebus, lan iki tak tebus, semen gak tak tebus, semen gak tak tebus, tapi aku mburi mesu njaluk bagianku kabeh. Itu tidak sesuai dengan prosedur. Karena kita ngitungnya by musim. Sak musim iku si agak ngebus, berarti dia sudah dianggap tidak mempunyai garapan. Hilang. Nah, dicoret. Makanya walaupun iku piro, tolong takok jatahe. Wis eneng gung jatah. Ngomong ning gone grup gak masalah, sing dhewe ning gone grup gak. Grup itu bebas. Debat yo monggo. Arepe crakon-crakonan monggo, tapi aja satron. Peraturannya seperti itu. Jadi per musim, satu tahun ada 3 musim. Jadi per musim harus ada penebusan. Jangan sampai Januari baru ditebus Desember. Yang berikutnya, ketika itu ditebus Januari baru ditebus Desember, roh wong kuwi nggowo akeh, mesti kecemburuan sosial metu meri. Kae lho, batai wake dhewe. Kenapa tak tegasno seperti ini? Jagani. Yo, kan pengalaman sing wis buat pembelajaran. Ya Allah baca aja ya. Nah, sudah buat pembelajaran itu sudah tidak bisa diungkit. Cuman buat pembelajaran ke depannya jangan seperti itu. Yo mbok nyaut tanggane apa duit kas lho yo ono. Duit kas yo ono, siliyen sik mlebu sasa. Mlebu sepiro. Sing penting ada perputaran. Aja dikelompokno kaya celengan, tebus mburi gregel. Iku sing gak oleh ataupun sing entek bagiane karek buka, yo kae batae wong apik ambek kae CS KI. Akhire kene dadi provokasi golek bolo liyane. Paham. Gak paham. Berarti perubahan to masalahnya. Meri Pak, kecemburuan sosialnya metu. Ayo aku sak 14 sak 10 sak bilang ngono kuwi akeh sing meri. Bener. Karena apa? Luasan lahane yo ora padha. Terus yang menjadi permasalahan berikut, contoh kitir pajak, iku duwe papat nggon, kitire paling papat. Tapi dijaluki kitir pajak sing disetor nomor 1. Nah, itu sing tak catet dicatet karo kelompok ya siji kuwi sing 3 orang. Tapi ketika pupuk medhun takoke, sawahku ku ombo ya. Aku ngrasakne ngene, tapi dijaluki kitir pajak njukuke mung 1. Moro repot. Apa maneh jali kakak KTP, jarine apa dienggo main politik. Padahal saiki semua jenis bantuan itu dijaluki kakak KTP. Jadi peraturan subsidi ku mau setiap 3 bulan sekali atau 1 musim yang dilakukan penebusan. Ojo diklumpukne, ora ditebus jarine wong di duit, ketika barang teko ditebus wong jadi kok gak kebagian. Nah, karena prosedurnya pupuk subsidi ku sebenarnya duit munggah ning gone kelompok, kelompok setor ning gone kios, kios masuk ning distributor, diproses baru pupuk turun. Nah, melakukan prosedur seperti itu takok jatahku endi. Nek gak nganggo prosedur seperti itu ndekek duit wis ora. Apa ora nek rabuk teko jatahku endi lah sing jatah kakean ngono. Ini ngapunten, saya menyampaikan sesuai prosedur. Prosedurnya seperti itu karena subsidi itu terlalu banyak aturan. Beda nek tuku non subsidi moro ning gone toko. Pak nek pupuk ana pira sak 600.000 tuku 4 sak langsung rasa proses apa-apa, KTP gak, KK gak. Langsung 520. Lho, 520 ya? Iya ya. 520. Saya kira 10 sak 5.200.000. 5.200.000. 10 sak itu untuk mupuk lahan setengah hektar. Lahan setengah hektar oleh-olehane kurang lebih di 4 ton jagung teles. Payu 3.000, 12 juta. Potong rabuk 5.500.000, karek ning gone. Urung biaya matu, urung biaya nyemprot, urung biaya obat. Makanya itu kita berusaha analisa usaha tani. Ojo dihitung nggone subsidi rabu 130 ataupun 135, tapi hitungnya non subsidi sasak 520. Aku nek ngetokno 10 sak berarti 5.200.000. Rabu ku nak estimasi setengah hektar iki oleh ning nggone 4 ton, berarti 3.000 ping 4 ton jagung teles katakanlah iku 12 juta. Berarti sing sisaku jek ning nggone 6 juta iki. 7.600.000. 7.600.000 potong ning nggone obat, potong ning nggone biaya munduh, biaya kecil, biaya gede, biaya usik. Jadi merek jagung itu mang merek jagung Jerman wis dijejer. Makanya kemarin Mas Yus punya ide, punya terobosan. Ayo gawe pupuk neng tingkat kelompok, pupuk organik. Tapi tak gawe ide yaitu pupuk semi organik. Saya tak jelasno bolak-balik yaitu semi organik 50 kilo trekong wedhus ataupun sapi ataupun pitik ditambah dengan 4 kilo kimia baku NPK baku urea. Fermentasi dulu kotoran hewannya baru ditambahkan kimia tersebut, ulet kembalikan dalam sak 15 hari silahkan gunakan. Cuman di Dinas Kabupaten Bojonegoro belum ada alat untuk mengukur kandungan pupuk tersebut. Kemarin sudah tak tanyakan, tester saya sudah saya bawa ke sana, cuman belum ada alatnya. Kalau hasil untuk pemupukan bagus, ini jagani tahun 2023 nak angel gawe ngono iku. Nah, kemarin masih punya gagasan kelompok tani gawe pupuk, nak menawa anggotane butuh sing awang-awang gawe nyediakan untuk beli. Contoh katakanlah sasak iku 20.000. Bathine ning ndi? Ning gone kas kelompok. Jadi tujuannya seandainya kas kelompok itu untuk mengelola pupuk itu gimana? Boleh. Boleh. Persetujuan semua. Saiki kas kelompok untuk pengelolaan pupuk. Yang menjadi pertanyaan saya dari anggota ono sing bantu gawe apa? Pokoknya aku sampean karo Mas. Gerakan pada hari ini kita mengelola bersama-sama gitu. Oke, siap. Karena dalam perlombaan kategori nominasi 5 besar provinsi kemarin sudah tak sampaikan bahwa kelompok tani Lumayan itu sudah membuat pupuk organik tapi manual. Terus saya ditanya harapan ke depan apa Pak? Harapan ke depan saya mengajukan mesin granulator 1, 2 diesel, 3 terpal, 4 pacul dan garuk dan sebagainya. Peralatan gawe. Granulator tujuannya gawe butiran organik. Iki moga-moga juara 1 provinsi, nek iku juara 1 provinsi alatnya ready. Amin. Silahkan dibuat perkembangan dalam kelompok. Nah Pak Pia pengen gawe ning kono, ayo sapa saiki dalem anggota sing siap gawe. Mediane tak siapin nek tani mah berujuk gitu. Karek gawe, wis tak ada masak. Orang ibar gawe dengan apa yang saya omongkan 50 kilo organik dan 4 kilo kimia, silahkan tes di tanaman masing-masing. Dan perlu komentar-komentar kalian seperti apa hasilnya bisa menjadi testimoni dalam kelompok, menjadi percontohan dengan kimia mahal ataupun posisi tiga ono ojo nyerah. Iki lho Pak Pia wis buktekno hasil apik, kenapa ya lek. Ngono lho maksudnya. Jadi giringe ning gone kelompok tani mandiri. Ayo monggo Pak Pia dilanjut ngomongnya mau usulan. Pun saged lanjutkan. Ya masa usul ngoten lho. Iki mang sing tak tawari anak ada pemecahan RT 9 10 dhewe piye? Nggih monggo Kak Sel. Kembali Mas. Nggih. Siap to mboten. Lah mungkin kan wis awake dhewe kelompok kompak aku nang Mas Dwi cek mutung wae kan. Nah, iki saiki mikir tak pasarno Mas Dwi. Nah, yo. Yo, maksudnya tak pasarne anggota maneh Mas. Piye? Nek keadaane kaya ngono, anggota piye saiki? Siap membela kamu. Tenan. Ayo semua lho. Ayo membela. Kok nek siji bela sing loro mlayu. Ada bilang bahwa dia kan nggak punya RDKK di sini, ya kan? Yang jelas kan dia nggak punya jatah pupuk di sini. Kok dia minta jatah pupuk di sini, ya kan? Itu pupuknya siapa? Yang nanti kita yang kamu berikan kan nggak ada kan jatahnya. Ya kan nggak bisa. Wong pupukku apa dikene kok ya jelas aku ya ora oleh. Anggota sapa sing nglahirkene pupuke? Ya ora oleh to. Ya ora oleh kan? Logikanya kan seperti itu, Pak. Lah saiki tak takon upama iku kejadian permoro rene mentak-mentak. Terus aku golek bantuan iki piye aku dikeroyok ngono diwangi apa? Wangi, wangi. Wangi. Siap, siap. Siap. Nek emang aturannya seperti itu loh, Pak. Nah, aturannya seperti itu loh. Iya, siap. Tapi nek gak dijeneng kene lho ya. Nek Ya gak ada. Yo iya. Perlu kelompok diceluk perlu. Perlu nek gak jenenge. Aku kudune ndadekno sampean-sampean iki merasa memiliki kelompok gitu. Kelompok iki gak nggonku dhewe, gak nggone Mas Dwi. Nggone wong akeh. Sing hal sing kliwat ben kliwat ke depan ayo kita bangun yang bersih. Saiki nek ponane kaya Sing dijeneng upamane iki garimku tebus, aku kudu teko ning nggone yang kae. Ya, kudu moro antara keduanya. Nah, kudu moro nek atau misal gini, ada lagi permasalahan sampai dengan tak gawe konten ning ngene YouTube. Kaya ngene kusen lho nek moro. Contoh iki Mas Mandra. Dene gak nang omah, bojone moro nebus rabu, tapi ra kondo Mandra. Nah, kuwi lho. Karo bojone gone didol. Mandra gak rumoso gak tau nampa pupuk, moro ning gone kelompok takon. Jatah pupuk ndi? Lah tebus bojomu. Aku ora tau nampa kaya biyen, lah mergo tebusi bojone didol. Kita punya acuan yang namanya kartu kendali. Ketika wis ditebus kita tulis. Ditulis ning gone kartu kendali. Sing kurang beres bojone Mas Mandra. Bojone Mas Mandra. Masalah keluarga. Ini contoh. Kayak komunikasi ya. Tapi Turu lempar ta kowe. Iku banyak contoh lho, Bro. Iki contoh. Selamat kok contoh. Yo, muga enggak terjadi hal seperti itu karena kita punya baik pegangan kartu kendali. Jadi suatu misal Mas Mandra mau nesu di jatahku lha iki kartu kendali ini wis bekin. Lah aku ora nebus berarti iki diisi kelompok dhewe ora bojomu nebus iki tanda tangannya. Kudu iki. Lumayan. Jatahku kalau ya wis kadung kasih ning gone warung kopi. Ora tau lek aku ora tau lek aku ngono. Dadak didol aku bojone. Nah, seperti itu nek iso aja. Jadi seperti apa yang kita mau kita hargai. Apa nek iki? Yo wong, ngerti kabeh. Mulai dari pinjaman terus ora mau tanda tangan. Ngerti kabeh, Mas. Iki surat pengunduran diri, mundur. Waduh, daftar pinjaman anggota. Jadi kalau sinyal Mas Edi bisa. Ini kira nek jamur goreng piring kok sakit. Jelasno buku pirang-pirang tua lembar. Karena dalam perlombaan kelompok ini sangat dibutuhkan sekali untuk baik bukti. Nah, ini contoh ono buku daftar pinjaman anggota. Ning gone kas mang, nak pengen arepe ono sing nyilih, monggo hubungi pengurus. Aku nyilih HP tanggi dhuwur ora duwe silahkan. Mau kira popo. Terus dalam waktu. Jeda waktu kemarin ya sudah ditentukan berapa bulan? Berapa bulan Mas? Nanti. Hah? 1 bulan. Nah, sebenarnya ada anu Mbak. Ada apa itu? Tambahan. Nah, tambahan ini bukan bunga ya. Bukan bunga, karena bunga mlebu riba. Riba kan jenisnya bunga ya. Tapi ini bukan riba kan, tapi ini ngisi kas. Tambahan kas. Ngomong utang 100 terus balik. Kas mau isine 10.000. Nah, ngono to umpamane kan. Nah, ngono kae ya, 10% ya. Ya, 10%. Berarti nek nilai 100, oh kasmu isine 10.000. 10.000 ora dipangan kelompok dhewe, duwe sampe dhewe cicil ning ngono. Ya tulisane nambahi kas. Nambahi kas. Tujuane ya nambahi dhuwitmu dhewe mang lho. Jadi iki ning gone buku pinjaman. Nilai ning Mas Edi, ku nilai ning aku. Ning ya, untuk penjelasannya nilainya ning gone Mas Edi ya. Mas Edi ya sing nggawa duit. Jadi duitnya ora ketua kelompok karo bendara sing nggawa Mas Edi. Bagian tangane Mas Edi. Terus iki ana surat perjanjian pinjaman uang. Jadi namung omong iku biasane masa ora percaya aku, percaya nyapa ora percaya. Gak percaya aku gak, aku percaya Gusti Allah. Lah iki nak nganggo buku ngene iki kuat. Nek nilai iku sakmene. Ya tanda tangan ana dendane ning kene ngene. Ora gak gelem bayar iki lha nek tulisane keluarkan dari anggota kelompok tani. Betul. Iya, betul. Setuju dengan putusan iki ya? Sing bongklot ora bayar selentak metu. Iki buku perjanjian pinjaman uang. Terus iki nah iki struktur kepengurusan. Sementara iki ijek Juwedi kelompoke ketuane. Bendarane ning gone Mas Sailan. Teko ora iki wong. Oh. Iki bendara jeneng ora tau ngelak-wak. Sekretarisnya Mas Dwi. Ya, iki buku struktur organisasi kelompok tani. Terus iki ana neh monitoring barang inventaris kelompok tani lumayan, bukune monitoring ana. Terus iki ana buku anggota iki nak sing pengen nyeken ataupun njaluk fotokopi anu ngijoli biaya fotokopi. Iki tak kon kei. Iki enek scan barcode anggota kelompok tani lumayan. Per anggota iki duwe scan barcode dhewe-dhewe. Nah, ndelok luas lahanku piro, jatahku pupuk piro, barcode iki scan, download aplikasi barcode scanner ning gone HP, plek delok namane Lek Jono, tak scan plek delok ning gone HP, set metu kabeh. Bukune ning HP-mu iku ngene. Nah, makane iki ayo berpola digital. Makane nek enek LSM moro gak gelem scan barcode tak kon ngusir. Duwe scan barcode gak mire. Nang duwe silakan scan isi daftar tamu ning kene, tanda tangan ning gone HP, wis beres. Foto selfie plek sampai melu scan barcode sampai ndelok oh nek tamu iki ning gone kelompok tani. Ketok kabeh. Jadi kita mainnya transparan. Ini untuk buku barcode. Terus iki ono buku analisa usaha. Ini iki ditakokno ning gone provinsi. Sampai petani jagung pernah gawe analisa usaha tani. Nah, kemarin aku gawe Pak. Gawe analisa usaha tani. Biaya analisa usaha tani per seprapat hektar. Nak opo-opo tuku wong kuwi piro Pak kurang luwih? Per seprapat hektar, ora sak hektar, seprapat ya. Seprapat wis prowon ngene. Piro kira-kira biayane mangkat sampai mulai. Termasuk pupuk. Iku nek ora kurang tenaga dhewe lho tuku lho. Umpama sampe ngebos tuku wong. Mang juta ya? Yo. Apa tuku wong iki ora dhewe. Iki Mas Yono iki gak salah. Karena iki ning gone kene rabuke mung tak gawe ureane mung 50 kilo, NPK-ne 50 kilo, kompos 400, arep pupuk ae iki. Kuwi ketemune biaya analisa iku 6.638.000. Iki nang apa-apa tuku wong. Tuku lho. Lu isih tuku obat tuku. Apa tuku biayane entek sakmono kuwi. Tapi ngetono dhuwit sithik-sithik kuwi awak dhewe gak krasa. Roh-roh utang BRI kok entek disaur tok ora sisa kuwi lagi roh. Iki per seprapat hektar berarti nek sak hektar modal yang kita keluarkan itu 24 juta. Nah setengah hektar berarti 12 juta. Nah aku ngomong ning gone 3000 oleh 4 ton kuwi oleh duit 13 juta berarti kan yo pepok. Ini nak digarapno wong, tapi nek garap dhewe yo oleh susuk kok tenagane dhewe. Berarti kita adalah buruh kita sendiri. Nah, ditenagani dhewe paling opo iki oleh sisa ning tak hitung man kurang luwih 7 juta, setengah hektar. Opahe dhewe mergawe. Yo penting ditakokno analisa usaha. Jadi spekulasine petani nang ndi kaya apa? Mung bengak-bengok golek pupuk tapi ora gak hasil. Apa mung nganyarno duit tok mung ngramekno duit tok. Tentang analisa usaha. Semua ada peraturan dari peraturan, tapi nek gak gelem digawe peraturan ataupun diatur dalam keanggotaan, di sini disiapkan surat pengunduran diri. Kenapa harus ada surat pengunduran diri? Ketika sampean keluar dari kelompok, nyalah ning gone kelompok punya acuan. Iki lho Pak, wong mengundurkan diri. Bukan tak sepak saka kelompok, tapi wong nggawe tanda tangan pernyataan. Gitu. Tujuannya surat ini seperti itu. Andaikan ada yang mau mengundurkan diri gak suka dengan peraturan kelompok, di sini ada form surat pengunduran diri. Nah, Jadi kesepakatane dalam pertemuan ini Mas Dwi jek gak oleh metu. Wis, deal ya? Deal. Ana sing pertanyaan ha? Aja dadi grumbelan. Ya sing masalah simpan pinjam. Nggih. Iku umpama kok disepak ning kelompok nggih. Nggih. Tasik nyauri to mboten? Nyauri. Nyauri terus tok. Ora gak nyauri kan enak. Ya tapi piye bener Kak Bener Kak Jo tak bener karena tak. Jadi emang kan belum jelas no. Bener. Aku seneng kok takut-takut ngono iki timbang ngundul kok. Terbuka. Menawa rasanya. Jadi keputusannya seperti itu Kak. Sing utang ning gone kelompok iku dituntut dengan anggota 30 sing dibuat anggota dewan. Iku hak wajib melok nagih gubek ning gone kelompok mang. Jadi wong 30 melok tanggung jawab. Iku nang sauro. Tapi nek iki jek terusno wis metu kok. Buat wong mlaku. Niku gak beneran ta. Iya niku. Disepak beneran. Iki kok nek soalnya nek iki jek duit piro ya utange nek 2 juta. Utang ndek apa-apa les sangon. Padha karo pensiunan anggota kelompok. Ya piye nek jelas ngono. Sepak Pak. Lah terus aku melek joy ngene. Apa dhek iki aku nyileh karena gak metu kok kelompok kan konyane peti sileh kabeh. Ya ora ngono teko mangkan kudu dijelasno mbek Mas. Dan untuk di pertemuan ini umpama ana sing unek-unek pengen milih duit, langsung nak gak wani ning gone forum moro ning gone Mas Edi langsung gak apa-apa. Ya, ning gone Mas Edi moro ning toko karo ngopi pesen ning mburi, aku milih duite monggo. Tapi kesepakatan yang dibuat memang jadi 100.000 kasem isi 10.000, 1 juta kasem isi 100. 1 bulan. Iku ora mbayari anak ning gone BRI lan ning gone BMT, duit-duit tem dhewe tambah ono dhewe. Ora kasih tambah akeh kena dienggo rekreasi ataupun pengen sibrong monggo. Nek menangi kok sampai nemen-nemene bayari pokoke tok gak sang nambahi piye. Kanggo ini kesepakatannya di kepengurusan anggota ono Mas Edi Mas iku mah. Korban entek lho duwe sing tuku apa duwe nyauri kok. Jadi masukannya Mas Dikan itu tetap jadi utang 100 ya. Berarti masuk saldo utangan Mas Promo ya. Ya monggo Pak Tomo monggo. Ku ngene. Wong iki kok aku lek jatah sak paket ya. Aku ndiri separuh tak serono nggone kene. Oh sangat boleh sekali. Sangat boleh sekali bahkan sampai gak ono duit pengen nebus ning kasih kelompok iki. Silakan. Mesti kudu ngono. Boleh. Dari kemarin pertemuan, makanya mang tak omongi Pak Tomo enggak. Soalnya itu makanya mudeng kok. Oleh Pak Tomo, jadi duit itu saumpama anggota sing ganti duit yo. Aku gak nebus pupuk gak ono duit. Pokok wis ganti duit menenge pengen butuh pupuk kowe ora entek. Kaya ngono kuwi permasalahane ya. Nah, iku mara ning gone Mas Edi. Ya pokoke paling baku kuwi pokoke ngono. Mara ning gone Mas Edi, Mas ji ono duit kas kelompok. Kanggo sak tebusan sak paket. Monggo silakan. Separuh paling besar. Tujuane nambah kas iku mang kanggo ngono kuwi Pak Tomo. Jagani anggota sing gak duwe duit atau pas wayah bubuhan akeh. Lah wayah pupuk teko. Pokoke kanggo liyane kanggo khusus kekurangan garam. Monggo, malah seneng untuk perkembangan di situ. Kok timbang awake kok sungkan ganti duit kas ngebul kalau masalah. Betul. Kan disiapi kas mung kanggone ngono kuwi jagani ketika gak ono wong ono pasang surute. Kita mungkin sungkane nek isine apa nyelah duit ngono. Makane nek isin tak omongi mong besi ono Mas Edi ning mburi karo ngopi. Aku pengen besar gak duit, akhirnya kan jadi masalah. Tapi anu Pak, nyuwun sewu ya. Lek niku kan saumpama lho, saumpama ya. Lek nebus nganggo duit dhewe, kuwi kan 100 saumpama lho ya. Tapi nek ning gone kelompok sebenarnya bayare 110. Bukan kok kelompok sing adol duit lho ya, iki miseni kas. Miseni kas. Ya pasti lho. Adol apa iki pupuk sing orang bukan mana, bukan riba. Karena ini ngisi kas. Kok salah duwe. Kok lha kok larang men iki. Cuma kan ada penyileh. Isin ngono enek. Bahkan di sini tak kasih keleluasaan Pak Tomo. Bukan hanya untuk dipupuk. Katakanlah itu kebutuhan kelompok, arep itu obat dan duit ning gone kono ana duit silakan. Karena tujuan saya duit iki ben gerak. Gerak ben mlaku. Aja mung dadi candi meneng ae. Kok nek kuwi gerak akhire iso tambah. Nek momen kene mimpin kan langsung penak. Nggih. Iku pun disampaikan dari dulu. Terus sing junge dari kas iku mang aja sampai entek walaupun ana kebutuhan lain. Yung iku mang aja sampai entek dalam artian entek dibelanjakno hal yang tidak perlu. Karena yang kita kembangkan di situ. Kas itu karena ada beberapa Pak Tomo, ono kas pokok, simpanan wajib dan simpanan sukarela. Simpanan pokok 20.000 itu andekan anggota itu metu saka kelompokku, duit 20.000 balik. Kuwi hake wong. Dene kan nitip saham ning ngene kelompok kanggo ngutangi anggota lain yang tak punya. Diwatesi kurang wulan iki lho. Rong wulan ta piro? Ndak tanggal lho. Ndak tanggal rong wulan. Pak Anita semusim. Iki kok iso piye to kok? Lah ketuane kok. Lah nek nek piye? Yo. Bulane ora to. Sudah, di sini sudah ada surat perjanjian pinjam uang, sudah ada. Nah, ini nanti dibantu Mas. Selama kurang dari 2 bulan terhitung dari ditandatangani surat perjanjian. Nah, di sini sudah ada. Berarti selama kurang dari 2 bulan terhitung dari ditandatangani surat perjanjian ini. Aja dawa-dawa to. Apa sing tentang lali? Ibu Pak Tomo ada masukan lagi. Terbatas berapa? Terbatas pokoknya. Los sampai ketersediaan uang ada. Los. Nek duit ngono Mas. Dan kalau masih jumlahnya kecil mungkin dibatasi di 500.000 atau 1 juta. Karena anggota lain nanti kalau ada yang membutuhkan. Paling besar ini kan baru beberapa, nanti biar dijelaskan bagian keuangan uangnya jadi berapa, nanti kalau mau pinjam silakan. Nah ini ada dipertanyakan lagi. Nah, bukan kula akhiri soalnya yang dalu mungkin dijelasne masalah keuangan nggih Mas Edi. Nggih. Nah sampun kula nyuwun agungi samudra pangaksami sakatha-kathahipun menawi ucap atur kula boten kesepake dhateng panggih panjenengan sedaya. Bila taufiq wal hidayah wa ridha walinah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Edi monggo uang kasnya dulu. Masih pantat. Pantatnya lali aku. Keseluruhan gitu. Iya. Ya, sing tulisan 12 Mas, untuk tahun bulan 10, bulan 11. Sing jumlah ngomong.